sewu tidak bisa terpulih kembali setelah satu setia karena dimuji ya Allah. Tapi masuk oleh suatu Fatihah ya kemudian beraya yang bersama berjuang menatap masa depan pun kami kemudian pada keberkahan lalu al-Fatihah. Sateri untuk menunjukkan keluar titik bijak menunjukkan jaringan takbir dari pakai dayu kita telah tadi suatu sondrok boleh kawan ya kali wonten beberapa petunjuk dari konsep itu Polres juga MUI juga DN juga monggo pada secukupnya pada diagnosis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli sam'i wa ta'at wa wafaquna bittiba'i sunnati wa mulazamati jama'ah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi awjaba Allah alaina tibaa wassalatu ala Muhammadin al-mahsusi bi'adami syafa'ah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah amma ba'd. Hadratal afadil sadatul ulama wal masyayikh wa tengasanipun para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, langkung-langkung kayanipun Bapak Dr. Andes Dadi Sotikon MAG selaku pangarso utawi ketua pengurus Mushola Maududus Sholihin ingkang kita dherekaken maudhu hasanahipun ingkang hormati para bapak, para ibu, adik-adik sedaya ingkang mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah dalu menika kok dalu pajak wis salah kalih keren. Alhamdulillah wonten subuh menika enjang menika kita sedaya tasih pinaringan pinten-pinten nikmat saking Allah. Alhamdulillah. Sehingga kula sampeyan sedaya tasih nampi pinten-pinten nikmat saking Allah. Nikmat iman. Kita sedaya didadosaken dening Allah, didadekno dadi wong sing percaya. Niku kedah kita syukuri. Sebab kadang wong sing diomongi langkung-langkung masalah akhirat boten percados. Nanging kula jenengan iki alhamdulillah didadekke dadi wong sing percaya. Kita sedaya monggo kita syukuri kita dipun dadosaken dados wong Islam muslim. Insya Allah angger kula jenengan iki gelem dindolan dek wingi Islam niki Islam sesuk Islam ngantos akhir hayat kita insya Allah bakal dadi wong sing selamat dunya akhirate. Sebab Islam niki berasal saking bahasa Arab aslama yuslimu islaman, sing artine agama sing nuntun dhateng manungsa wiwit wonten alam dunya dumugi akhirat dituntun marang keselamatan kedamaian niki agama kita Islam. Alhamdulillah dinten menika
kita tasih dipun paring kegiatan panjang umur sehingga dinten menika niki sampun tanggal 3 Ramadan wis sesuk ora usah do traweh, malah ora usah sesuk bengi wis ora usah traweh mboten usah tebiran tak tenggo niki dek bengi sidang isbaten iki bodone dina niki nggih malah tetep seneng tuwas suwen ora karuan jadwal sing pol-polan biasanya pengawasan umum niku ana mubalek 1, 2, 3 sing paling pol niku sing paling apik niku nak pengajian umum pancen jarak dikerekke panitia sebab nak mubalek sing paling inti sing paling top pamane Pak Kiai Haji Anwar Zaid didhisikke penujunge Bapak Kiai Anwar Zaid sing inti iku didhisikke rampung ya budal kabeh niku nak pengajian umum nang wong niki pengajian ora umum ya kula niki keri harap cerita macam-macam wis tak apake hati wis klothok wis apa-apa cebule sampun diaturake Pak Kiai Sodikur ngatur wis tak apake nak aljannatu mustaqotun bi arba'ati nafare swarga iku marindukan wong papat dalam wis diaturke Pak Sodikur aku wis ngapalke bangsane ada tata krama wis diaturke Pak Kiai Haryadi tajwid nong sukun ketemu liyan-liyane Quran-Quranan sing sampun kula isani arep tak kandhake jenengan sampun divisi Pak Dr. Kiai Haji Sholihul Hadi carane kok ibadah ulama salaf sahabat zaman dhisik karo sakniki top dhisik wis diarke Al Ustaz Muhammad Syarif kula niki wis keteabaan iki terus napa niki lurek iki wis membaca zaman mawon membaca zaman usulane awake dhewe niki wis termasuk tergolong maju bangunane sak jamaahe apa ije ajeg apa malah mundur ayo Pak mikir bareng-bareng ayo bahan sing tak isa wis dadi disi kabeh karek-karek ora uman iku pagere wis dicet bangunane wis kinclong kabeh iki telas kuatan iki puluhan juta iki nanging masalah kemajuan ditinjau dari segi agama kita agama Islam niki sing diarani maju niki ora sebab bangunane niki pribadi ceti kabeh terus zakat fitrah yo wis gesit wis engko ora usah ngedu meneh nggih mboten nanging niki al ilmu hayatul Islam ngelmu niki ukurane niki sing dadeke agama Islam niki maju niki sing paling pokok saged ditingali saking masalah ilmu nah pancen musolane niki wis dicet kinclong resi kabeh kebersihan terjaga jamaah wis kedep boten kedep tok nanging sing berisi kali sing potongan sing berilmu kali sing boten berilmu kata sing berilmu niki dipun wastani agami Islam temu sholawatu sholihin niki diarani maju tunggal wekdal niki Syekh Ibnu Khaldun disuni pirsa Syekh
Kene nopo agama Islam niki tambah dino ora tambah maju. Nanging tambah mundur. Iku penyebabnya nopo Syekh? Dipun jawab Syekh Ibnu Khaldun, iya, agama Islam itu tambah dino ora tambah maju. Iki penyebabnya telung perkara. Jadi telung perkara iki dilakoni dipraktekno bendina wis nganti kiamat kurang rong dino agama Islam ora bakal maju. Kurang pinten dino Pak? Kiamat. Nopo seniku 3 Kamis. Siji kasratul juhala. Jadi wong Islam niki isih akeh sing do bodho mau ngaji niki nganti kiamat kurang rong dino agama Islam niki boten badhe maju. Amin alhamdulillah. Tiradatul sholihin. Mati kula krungu. Wah, kupingku mati kuwasa ngrungokno pengajian wiwit sore bar traweh kuliah subuh tasih wonten pokoke wis pokoke kesel dibanding hari-hari biasane. Iki nedahaken nek Tiradatul Sholihin iki mentes masalah ngajine. Babagan ilmu niki dimenke dening pengurus dipun pamrikani Bapak Kyai Haji Sodipun Menagi. Iki kita kedah bersyukur dumateng pengurus. Sebabnya nek ana wong mukmin idza mandha 'alal mukmini arba'una sobaha walam yajlisil ulama usaqaltuhu wa jasuru 'alal kabair. Idza mandha nalikane liwat alal mukminina ing atase wong mukmin, kula jenengan iki wong mukmin sedaya sing beriman. Kok ana wong mukmin niki liwat sangka 40 dina. Selapan gampangane. Walam yajlisin ulama 40 dina kok ora dimenke kumpul-kumpul karo ulama bahas agama kaya ngene iki. Niku berakibat kalih. Siji kosakol dulu artine atos. Artine atos iki ngumpuli besi. Kaya wong kafir wandani ulama krangandu. Wandani Quran boten ngandel, kandhani hadis boten ngandel. Terus dadekake niki alamate api atos niki aras-arasen oleh ibadah. Cuma nek kandhani padi malah ngiti-ngiti. Kandhani bulike melu-melu mandani. Walane padi mawon ngiti-ngiti, cuma nek bule malah mendelik. Niki wong sing atine atos gara-gara 40 dina boten dimenke ngaos kados ngeten iki. Kumpul-kumpul karo sing ilmu agama. Nomor loro akibate wajah surah alal kabairi. Nomor loro buapung oleh kecemplung nglakoni dosa gedeng. Dosa dikono loro cilik karo gedeng. Dosa cilik istighfari cah dibudoni cah salaman rokok. Nah dosa gedhe niku ijale kudune ditobati. Syarat tobat siji kapok, aja dilakoni meneh getih. Boten liwat niku nggih dereng dipun tampi tobate. Mulane awak dhewe niki kudu syukur teng musholahul sholihin iki wis mati. Kono-kono niku pun prei niki. Kene iki ana pol-polan goret-goretan iki. Oh niki istilahnya makhluk niki wis pol-polan karek badine ya ngeten iki ya. Cara wong bakulan timun bungkik kanggo jaga imbah. Wis iki kanggo imbah-imbah wae. Tak tambah iki, ngoten mawon. Intine kan sing ahad pertama, kedua, ketiga, keempat. 5 niki imbah. Jadi penyebabnya niki kasratul juhala. Kemudian Islam niki
Alhamdulillah teng Islam mriki sami ngaos. Wong iku ora bodho kaya apa gelem ngaji mangke suwe-suwe ngantos bertahan. Sebabnya nopo sih penganti agama Islam iki tambah dina orang tambah maju, nanging niki tambah mundur. Sebabnya nama loro niki kasratul bukhala. Akeh wong Islam si sudah sugi-sugi, namanya isi akeh sing do bakhil, do cedhithik, zakat wae ngerti. Siti ora tren karo kekayaane, ketoke sedekah digolekno dhuwit sing paling cilik. Oh iki goro-goro iki nomor loro kasratul bukhala. Nanging alhamdulillah wonten musyawarah sedikit, ya Allah Gusti. Saben sasi bisa kadang-kadang kali pekan dudukan niko kebelan niko buatan kertas mawon namanya gambarane khataman Quran suwiwi apa simbol kula simbol mawon. Oh ngoten sing goleki sing gedhe ngoten iki ting khusus mriki tak ubungi nyuwun sewu masjid ngatos nyetan jan kula ubungi ya mono ana lelang suwi simbol ta ora mboten wonten siji cuma iki teng mriki tok saestu kula yakin bimbingan oh niki teng lagi itu teng ora iso iki niki mulane tradisi sing kebiasaan sampai saya itu monggo ngambil kita uri-uri sakrasipun. Berarti kita ini niatin memajukan Islam. Terus napa malih saya kok nganti agama Islam tambah dino boten tambah maju, nanging tambah mundur. Sebab iki kasratul munazaah. Sebab wong Islam iki seneng sing benteng cewek. Nanging alhamdulillah kepengurusan wonten musala ini istilahnya Pak Srianto solid antara pengurus sesami pengurus kali jamaah kali jamaah solid sedaya dengan ngertos kerjane bocah cilik-cilik sacet nganti kualan Pak Ali niku dengan cah cilik-cilik wis dibungkusi sacet dadi daftare dhewe tekan kene iki daftare oh niki nanti kualan sing gawe daftar niki oh niki dadi aja nganti niki munajat persolusian sinateke tukaran meneh nganti jotos-jotosan oh niki suci dina ning Kanjeng Nabi pirsa iblis. Kanjeng Nabi niku ngerti iblis. Kula jenengan ora ngerti. Pakajipun pirsa iblis atus pundi? Apa dok gundul-gundul cilik-cilik ngoten? Jijit-jijit bener. Nggih. Kanjeng Nabi niki pirsa iblis. Iblis niki gawa songkro. Jeneng pirsa songkro niki. Jaman sik kletek niku. Saniki wis tosa. Tenaga manusa ngangguti berangkal itu terus kemudian termasuk botol deplok itu diangguti songkro. Iblis niki botol songkro wisine niki 5 karung dindek Kanjeng Nabi. Lis apa itu sing mbok muat songkro kuwi niki Kanjeng Nabi niki 5 karung niki kula iseni babakan asuk drengki iri, serai, cara ngomong jarene watine niki kaya ana urus serine. Wah, sae. Tanggane tuku kol merongkol. Tanggane tuku kalung melang-melung. Tanggane tuku isusu mencuca-mencucu. Tanggane tuku gelang melang-melang. Tanggane makan kuaci dipikir nganti mati. Pokoknya kue panas kok isine. Oh, kue pajero pokoknya ketika kata sing ketika iso dikut panas yo bedro pokoknya iki. Kuwi ku
Terus 5 karung itu mbok kene sapa? Mang karung ngoten niku beras iki raja lele bubuk ngono iki. Wis aku pesen loro ngono. 5 karung iki isine niku bangsa kasut iku merinan iku. Dak ora teken lah. 5 karung iki menjurusi sing perselisihan iki. Badhe kula duduk nganti resik, nganti tak dudono wong. Terus please 5 iku kene iso sapa kabeh. Setunggal iki Nabi. Setunggal iki badhe kula paringke tak bagiake petani. Mulane mriki padha-padha nandur, sing siji niki uwohe apik panene berhasil, sing siji gagal total. Iki nak petani iki wis kesihir sekarung isine hasud saka iblis wau. Dheweke bakal mesti nyemburi sing berhasil. Kuwi pancen ngene aku iki kuwi jaman dhisik niku nganggo dukun ora ten apa iki. Pada dikuangeni bengi dipilih sawahe ana ilene banyu iki milih ta ora disemprote nyemprote nganggo obat temenanan oleh menawa niki napa niku pari ana sapa cekete ya ditangani temenanan aja nganti parine kalah karo suket kan berhasil ana sing musuhi gara-gara dheweke iku ora berhasil. Berarti petani sing kaya ngene iku untuk bagian sekarung isine hasud, iri, dengki sehingga musuhi karo sing berhasil. Naudzubillah min dzalik. Kalau siji wis kalau siji jebaban kok wis sapa meneh. Sing setunggal malih kula paringke pedagang di Nabi. Ana padha-padha pedagang, kene terus sekur, kene sekur. Sing kuwene iki nguwati dua-dua kemeloyan ada pemriya kira kita bokongi sebab ditapai oh niki sing siji ora ana sing menclok wae mboten gawe isu sing ora-ora gawe isu sing pancen nggih iku karo nyanyo dijamin wae mentek-mentek padha yo padha wae gawe isu berarti sing gawe isu-isu hasud, dengki, iri, gawe-gawe terus musuhi sing laris itu. Berarti untuk bagian sekarang isine hasud saka iblis. Wis kalau loro ditelu. Jadi sapa